Iki anake sapa iki? Ngene nggih. Iki anake sapa? Tak kaca ya ora padha karo aku, tak kaca sampean ya ora padha karo sampean ireng aku ireng kok anake kuninge kaya nggih. Lah akhire napa? Terusan kubalan wong lo. Niki lho Bu, lian-lianan kadang kala nang ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga gak ono nang desa mriki. Amin Allahumma. Amin. Sebab ngilangi rahmate Gusti Allah. Makane Januari ra iso ditandu. Cara hitungan Jawa Bu Januari ku aja tandu. Nggih. Awal Januari ku aja tandu. Nggih. Jenengan tanduri awal nopo akhir? Akhir. Jenengan nek awal iki tungan Jawa sithik-sithik langsung gak paham Jawa gitu, eh. Awal Januari ku nek kanggo tandur niku akeh penyakit. Makane wong Jawa biyen nek awal Januari aja tandur mundak ora panen. Terus ternyata tak teliti. Wong tandur awal Januari ku rumat-rumatane. Nggih napa mboten? Karena rapat saya bukti nanya sih tanggal awal Januari, gak? Makanya akhir Januari. Tanggur mulai tanggal lalu Januari kok orang gede-gede pak. Wandanya itu tanggal awal Januari kemarin tanggur anu, gak? Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu maring Magdana Jero. Ida da'autu nalikane donga sapa ingsun fa aminu mongko padha maca amin sapa sira kabeh ya wis kene sampean ngumpul aku wis ngumpul terakhir nggih iki anakku ya wis tak gawa putuku tak gawa mantuku tak gawa wis ayo donga bareng-bareng engko nek aku donga sampean muni amin bareng-bareng sapa sing betul menuruti Gusti Allah. Sapa sing salah menurute Gusti Allah gen ketok. Sing salah yo gen dilanat karo Gusti Allah. Sing betul gen dislametake kali Gusti Allah. Gusti. Fa abau mongko padha nyegah. Sapa wadana jron? Ayula inu. Ing ato ayula anu arep yen to den laknati. Den laknati sapa wadana jron? Wa salahu lan ngakati dame sapa wadana jron? Ku ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal jizyati ing atase bayar jizyah utawa bayar pajak. Akhire dhewe gak wani. Tidak mubalah karo Kanjeng Nabi ora wani lho. Kadang kala memang yo perlu ngeten iki. Nggih. Kadang kala yo perlu. Wong kadang kala dituturi angel nggih. Kene apa mboten? Kadang kala wong dituturi angel, omongane elek. Omongane ngelek-ngelek wong liya, omongane beta wong liya, omongane dadekno tukaran wong liya. Rene yurene yurene, rene sikila. Iki Al-Qur'an eh? Coba nggih. Iki Al-Qur'an. Sampean tak nasihati yo angel. Wis. Ayo iki Qur'an nang durem. Apa omongane iku sing mbok ucapno iku betul apa? Nek ora betul sampean wani dilanat Gusti Allah ndak? Gen mari kadang kala nek ora mari sakit. Dosane nglumpuk ngono lho nggih. Nglumpuk padahal dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannah annamamu. Ora ngarah dilebokno swargane Gusti Allah sapa? Uang sing omongane kelakuane tukang adu. Nek dengan kepengen mlebu neraka lanjut adu. Enten nggih? Nek kepengen mlebu swarga mendhek tobat oleh adu. Apa meneh niki wulan Sya'ban kanggo nyemput bulan Ramadan atine padha diresiki.